Jamaah mujahadah Selasa Kliwonan rahimakumullah. Itu perjalanan hidup dalam kehidupan menika nggadahi tugas piye carane kita niki nglaksanakno wajib ning ora ninggal kewajiban, golek wajib ning ora ninggal kewajiban, atau melaksanakan kewajiban tapi ora ninggal wajib. Beranten kula panjenengan urip ning alam dunya niki duwe beban loro, dadi menungso ya uga dadi wong. Menawi binatang toh kewan iki mung sisine mung dadi wong tok, tapi yen kapan jenenge menungso niku si satu-satune makhluk sing paling mulya di antara makhlukipun Gusti Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kula panjenengan niki awal-awal didadekne dening menungso kulih dening Gusti Allah dalam keadaan kosong, terus diisi rong perkara, siji sing diarani sifatul malaikah. Di samping dikai sifat malaikat, malaikat iku selalu tunduk lan patuh dhateng ngarsanipun Allah. Ugi dipun paringi sing diarani tabiatul bahimiyah, yaiku tabiat raja kaya. Hayawan, binatang, saitoniah kabeh kumpul dadi siji mlebu nggo jerone tabiat. Tabiat iku mlebu ning hayawan ya nang binatang-binatang. Lah kula panjenengan niki di samping duweni tabiat hewani sing kula wastani diarani tabiat raja kaya, juga duweni sifat. Kewan-kewan ora duweni sifatul malaika, tapi kula sampean duweni sifat malaika. Lo sering kula gawe bahasa sindiran, lek kapan dadi dewa jangan lama-lama, tapi nek dadi setan yo aja kelamaan. Berhubung kula panjenengan iki duweni sifatul malaikah yo duweni tabiatul bahimiyah. Lo di dalam majelis saka Jepara niki mengambil sebuah sikap gawe jalur tengah, kula ajak mujahadah supaya prosesinya itu manggon go tengah-tengah. Maka khairul umuri awsatu, sebaik-baik masalah adalah di tengah-tengah. Nek gak kebablasan ngenggoni sifat-sifatul malaika, gak ngenggoni sing diarani dikuasai karo tabiat iku kebutuhane urip, kebutuhan untuk menghantarkan kepada sebuah tujuan. Mergo Gusti Allah gawe menungso, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Golek dunya tok, otak kula panjenengan ketutup dunya tok ndadekake petenge ati. Ngoten nggih. Menginjeksi seseorang niku mboten gampang. Menawi kula pilah dados kalih, ana wong niku kadang-kadang akal pikirane niku cerdas, pinter, tapi atine atos, atine ketutup. Nggih. Ana sing akale pikirane pas-pasan, tapi atine iku gembur. Menginjeksine nggih cara loro. Lek kapan wong iku otake cerdas, menginjeksinya dengan cara keilmuan. Tapi nek kapane ana akal pikirane terbatas, atine gembuk, menginjeksine ngangge cara rasa. Mengambil di tengah-tengah yang paling tepat kula ajak mujahadah, kula ajak pikiran, kedak kula ajak sholawatan, kula ajak maulid, kadang kula jak manakib sak pinunggal. Nek untuk menginjeksi ing dalam rasa supaya gerak jiwa kula panjenengan iki muncul angsal sing diarani warid gerak batin. Sing maringi gerak batin niki Gusti Allah. Gerak batin
ingkang dipun paringi Gusti Allah niku macem-macem. Lah ketang ing dalem mantun saking derek mujahadah ngeten niki angsal warid rupa kesabaran. Teko omah budhek pikirane mantun melok mujahadah akhire iso dadi padha. Rupek rasane mantun saking melek derek mujahadah dadekno atine jenjem tentrem ayem. Pripun carane golek wajib ning ora ninggal kewajiban? Niki sing tepat kula panjenengan niki kudu nggunakake filosofine wong Jawa. Wong Jawa niki sampun tertanam pelajaran perjalanan pelajaran tasawuf. Tertanam wonten otak kula panjenengan iki pelajaran-pelajaran indah, ketoke sepele tapi jero maknane. Ana kerja ya ana nyambut gawe. Kerja niku obah usike raga kula panjenengan sing diarani kula berbuat. Panjenengan berbuat obah usik niku minangka kerja. Urusan rezeki iku urusan jatah. Wonge iki kerja obah usik. Apa bedane wong karo menungso? Kuping niki kagungane wong. Pangrungu iku kagungane menungso. Lambe, mulut, cangkem iku teke wong. Pangucap iku kagungane menungso. Mripat utawa mata iku kagungane wong. Pamiyarsa iku kagungane menungso. Jantung iku kagungane wong. Ati iku teke menungso. Mula ora ana critane ana wong lara ati mlebu rumah sakit. Nek ana wong lara ati mlebu rumah sakit, sak jepara rumah sakit iki gak abot, gak aman. Wis jelas gak muat. Ana wong lara ati mlebu rumah sakit. Mula nek rumah sakit sing diopnam iku diarani lara liver utawa lara jantung. Ya ngono uga ora ana kabar enjing sore awan kapan bae innalillahi wa inna ilaihi rajiun wonten menungso ada manusia meninggal dunia. Ya ana ada orang meninggal dunia wonten tiang tilar ana wong mati. Ora tau krungu senajan wong goblok budhuwa kaya apa sampai muni ana menungso mati utawa menungso tilar dunia. Sing ana wong mati ada orang meninggal dunia. Mergo menungso iku ora bakal mati. Memang menungso niku ana kawitane tapi ora ana pungkasan. Menungso niku salah satu makhluk abadi. Tapi keabadiane menungso niki ana kawitane tapi ora ana pungkasan. Urip terus. Pertama uripe menungso kegawa sangka wong tuwa lanang. Wong tuwa lanang rupa wujude bareng karo roh ambekane bapak manggon nggo geger. Panganane apa? Panganane ku nafase wong tuwa ambekan mengkas. Pindah menungso niki digeser ning madarane ibu. Ketika wong lanang ketemu jodoh, ketemu bojo, lah tetesan sel pindah geser nang ibu wujud dadi jabang bayi manggon ning kandhangan menungso pindah wonten sing diarani ana ning kan pindah ping pindho 9 bulan 10 hari menungso urip ning kandhangan pindah geser ning alam dunya sing diarani lahir urip kados kula jenengan kabeh geser ora ujuk-ujuk lahir langsung brengosen ngene iki ya ora ya Ji ora ning alam dunya ora suwe maneh ning dunya iki urip sing nomor 3 panganane apa panganane iki tetukulan ana ning bumi. Dadi tukulan ana ning bumi iku minangka panganane wong urip ning alam dunya. Lah urip ning alam dunya kula sampean iki berhubung uripe wis disiapno dening Gusti Allah. Sadurunge kula panjenengan iki lahir, dunya iki wis ana.
wis ana difasilitasi arek toro obah usik panjenengan piye carane meraih niku. Dunya digelar iku kanggo kebutuhane urip. Tujuane urip mung ngabdi ibadah nang ngarsaning Gusti Allah. Obah usik diarani kerja. Kerja iku penggawane wong. Mulane kadang-kadang gara-gara obah usik ketemu kancane kadang-kadang kaya pitik. Awale iki teko kandang rukun metu esuk-esuk eker-eker gara-gara royokan panganan akhire tukaran sak kancane. Pitik lah ngono ta. Sore arepe surup srengenge padha mlebu balik ning kombong senajan rinone mari tarung. Wah, ndase iki sampe lencu kabeh gara-gara tarung. Ya ngono ku rukun. Balik mlebu maneh dadi siji. Pancane penggawane sing tunggalane tukaran iku pancane wong. Lah wong pitik iku ya wong. Wedhus iku ya wong wedhus ae kok. Wong pitik wae kok. Ya wong. Wong asu ae kok. Lah ya wong. Wong kabeh. Nek menungso nggunakake perasaan. Mulane sing duwe akhlak iku menungso. Nek wong ora duweni akhlak. Mula kula panjenengan iki muga-muga dadosa bener-bener menungso sejati utawa sing sejatine menungso. Lakune wong jerone menungso akhire duweni akhlak. Pun paham niki. Lah menungso niki jerone nyambut gawe. Jabane kerja jerone nyambut gawe. Nyambut iku pinjam. Nyambut iku nyilih. Nyambut iku meminjam. Gawe iku kajat. Nyambut iku pinjem. Gawe iku kajat. Kajat iku yo duwe gawe. Ingkang jelas muga dadosa keluarga sing diarani keluarga sejahtera. Sing diarani sejahtera niku nggih keluarga mawaddah warahmah. Allahumma mawaddah warahmah. Kula ngarteni niku harmonis mawaddah warahmah romantis. Dogon harmonis dan romantis. Wakeh sing harmonis tapi kurang romantis, akhirnya menanti roman yang di sana. Lah sak lumahe bumi kurepe langit iki mutlak kajate Gusti Allah. Kula baleni nyambut gawe. Sak lumahe bumi kurepe langit iki berhubung kajate Gusti Allah. Kula sampeyan iku sakderma nyilih utawa pinjam wong jenenge nyambut barang selangan nggo endi wae. Jenengan kok oleh selangan pinjemen sepeda motor utawa mobil, sampean gawe nggo endi wae mesti eling nek barang iki duduk barangku, iki ngono barang selangan. Mesti eling karo sing duwe. Tugase kula sampean iki apa barang selangan? Ngerawat, ngeramut, ngerumat. Ku kabeh sangka etimologi sing diarani rahmat. Ngerohmat, ngerawat, ngeramut iki kaya-kaya barang edake dhewe. Nyayangi barang iki kaya nyayangi barang edake dhewe. Lek sampean iso ngerumat sing apik ngono ku sing duwe seneng. Lah wong diselangi ora tahu dirawat sarana apik, digletak-gletake malah digadekno. Lah sing duwe ya mesti ngamuk. Lha ngoten sih sakjane ngene. Nggih bener. Mulane nek iso ngrawat ngrumat sarana apa sing sampean olehi kabeh iki kabeh iku sampean tujuan mek ngrumat to, ngrawat mergo sampean iku umate Muhammad, muga-muga umate Muhammad iku rahmatalil alamin. Lek sampean iso ngrumat sarana apik karo Gusti Allah, cik pintere cik apike ditambahi maneh. Tapi nek sampean kok gak iso ngrumat, rahmate dicabut, dirusakno, digletakno, digadekno, yo gak iso le tambah.
Tapi nek sampean oleh ngrumati apik, la ing syakartum la azidannakum. Nek kaya gak iso ngrumat, wala ing kafartum inna adzabila syadid. Lho ngono. Dadi njaba niki kerja jerone iling karo sing duwe. Ngoten nggih. Lek wis kaya ngono ku jerone iling iku diarani zikir. Mulane ala dzikrillahi tatmainul qulub. Ngoten. Mula urip niki muga-muga kula panjenengan tansah angsal rahmat Gusti Allah sing paring sehat. Lek wis sehat sampean iso berbuat. Lek berbuat lakune muga-muga sing sampean perbuat iso manfaat ning awake dhewe, manfaat nang keluarga, manfaat ning lingkungan. Masyarakat kabeh iso ngrasakno sesuai karo dawuhe Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Ya kuwi sing diarani wong kerja, sing diarani duwe nilai ibadah. Bareng antarane ubudiyah karo amaliyah sing diarani amal saleh. Tujane kan gampil ngoten iki. Dadi kula panjenengan iki yo aja dadi wong tok. Gak iso wong tok. Wong tok iku ketutup. Kula panjenengan ketutup sing diarani tabiat kala wau. Tabiat napa niku? Tabiat bahimiyah. Sifat kebinatangan, sifat kehewaniah ingkang melekat menguasai kula panjenengan. Sampeyan kedah ndelok ana kewan barang sing senengane mangan badang. Mulane enggak salah, ad-dunya arifan bahwa dunya iki kaya dening badang. Arifan iki kaya badang. Jenenge badang iki royokan sing senengane badang iki yo kaya serigala. Wong jenenge serigala iki yo asu. Sing senengane royokan balung ku yo asu. Nek ana wong kok senengane royokan mbuh wonge sing kaya asu apa sing asu kaya ora lho. Kan dadi sik aja nemen-nemen sifate rakus. Ngoten nggih. Mula kula bangsul kala wau bahwa menung kula panjenengan nggo tengah tak ajak mujahadah. Ngresepi rasa mbok njero tengah-tengah yo wong jenenge tengah-tengah ana manggon ning ngene sifat malakute. Yo ana duweni apa itu enggak iso menghindar. Kita enggak bisa untuk menghindar daripada tabiat bahimiyah. Muga kedhik kula aturaken niki beto barokah manfaat kanggo pingiling sing dadi iso milah lan milih likalaku lakune wong urip niki merga kula panjenengan ya dadi wong ya dadi menungso. Ku sing diarani urip ning alam dunya. Iku sing nomor pinten niku wau nomor tel. Tak terusne cai jangkep. Siji urip kala wau iki dunya urip sing nomor 3. Enggak suwe kula menungso niki urip maneh. Urip ning alam kubur. Wong urip ning alam kubur niku urip ning alam dunya. Wong panjane gurung kiamat. Ning barzah niku beda dimensi. Sing dikubur ning kuburan iku wonge jasate, jasad kasare. Wong sing mati ki menungsone isih urip. Ngono lho nggih. Wong pindah alam. Nomor 4 urip ning alam barzah. Ning alam barzah mangke pindah maning. Lek wis kapan wis kiamat kula panjenengan pindah ning alam maksar. Ning ora-ora maksar dikumpulno kabeh. Kono kabeh tergantungan kula panjenengan urip ning alam dunya. Ngoten nggih. Ning dunya panganan favorit sing kula critakake kala wau ning tetukulan ning bumi. Ning alam kandungan favorit panganan paling nikmati panganan darahet. Darahet iki panganan bayi sing paling favorit. Ndane coba nek saiki kepingin reuni ngincipi ngono urip donya. Wah, ora kalu sampean. Lho, ning ngene alam barzah kubur. Makanane nopo? Amal soleh, panganan-panganan sing badhe didhahar wonten alam kubur ditentukan hidup dalam kehidupan kula panjenengan wonten alam kula niki kula panjenengan niki hidup dalam kehidupan menuju hidup dalam
tiyan. Mula kula wastani piye carane golek wajib ning ora ninggal kewajiban. Kanggo persiapan niki muga kula panjenengan ya dadi wong dadi menungso. Inna nahnu nukhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharohum. Lho niki ngunduhe niki lho. Ngunduh niki ketika kula diuripake ning alam kubur iki bakal ngunduh perbuatan-perbuatan kula ning alam dunya. Mboten niki niku tok. Wa atharohum. Tinggalane napa? Siji ilmu sing manfaat. Sering sampai akhir dening para kiai-kiai jabarno ing dalem hadis Kanjeng Nabi. Ngaten nggih, duweni anak sing apik, duwe amal jariyah. Lah niki iki kok sing bakal ngunduh ini. Sing bakal diunduh kita dahar panganan-panganan iki wonten alam barzakh. Lah wonten perbuatan laku perilaku kula panjenengan ning alam donya apik lan eleke niki engko eruh banget bakal nek kapan kula panjenengan pindah maneh ning alam sing diarani wonten ora maksa. Yang piro niku wong pang urip sing nomor 5. Lah wis teko kono geser maneh pindah ning kene niku alam sing diarani mizan. Geser maneh amal kuno panjenengan lah niki berat banget kalau panjenengan ketika masuk alam perhitungan niki mangke. Mula kalau panjenengan sering diaturi kongkon wiritan, kongkon nek kapane badhe salat, dikongkon maca sore subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwanatihi wa zinata ardi. Dan ini diwaca supaya kanggo memperberat timbangan wonten alam perhitungan. Sampeyan mbok kene engko bakal nglakoni elek karo kanca, karo sinten mawon, nggih wonten alam pembalasan niki mangke ingkang paling terberat menghadapi resiko-resiko wonten alam dunya niki. Dadi wonten alam pembalasan. Niki sing kula pindah sing ten alam nomor 6 urip sing ke-6. Lah sing paling terakhir kula panjenengan mangke mesti bakal mlebu swarga. Mergo kula panjenengan dados umat Kanjeng Nabi. Umat Kanjeng Nabi kabeh bakal mlebu swarga. Senajan toh kula panjenengan niki nggadah iman apa nika senajan imane iki nek cara dimaknani ing dalem kiai sebiji sawi ngoten nggih. Kula nek ngartani niku mboten sebiji sawi. Lah niku satu atom sekecil atom. Senajan sebiji seatom sekecil atom. Kula panjenengan niku bakal mlebu swarga ning Gusti Allah. Tapi kula panjenengan kudu ngerti swarga iku tempat papan panggonan sing bersih. Berhubung kula panjenengan isih kotor, mula kotorane niku diresiki. Mula nek kula panjenengan iki mumpung isih urip ning alam donya, dosa-dosa ning alam donya niki menawi ditobati niki langsung di ngapura mahfurah dening Gusti Allah. Kaya dening semen cor-coran isih teles. Semen nek cor-coran isih teles iki disemprot banyu biar ngoten niku langsung resik. Ngoten niku resik. Tapi nek semen cor-coran kok wis kering kate ngresiki ya mboten saged ditotuki. Kok gurung ditobati kedisian mati ya kaya dening semen kering niku wae. Cara Ibnu Athaillah ditutuki diobong. Ngobonge ngene neraka. Mula neraka niki mboten nyiksa tapi ngresiki dosa. Tapi ya lara kabeh. Dadi ning neraka niku ngresiki dosa. Ngelondre dosa kula panjenengan niki supaya resik, lek wis bersih batu unggah maneh diangkat bersih mlebu swarga.
insyaallah muga-muga kula panjenengan kumpul wonten donya, kumpul wonten swarganing Allah, pinanggih sareng reuni roh kula kumpul kali roh Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Al-Fatihah.